Begawan Bisma ingkang bisa ngiringaken tumindak alun nintingi bener sing ndi sing luput ewas pantun kebrama penggalipun awit aturipun wayah Prabu Duryudana sejaripun minggah wonten Harga Suraun tekaplak pinjo-pinjing tanpa tangis minggah daus supaya
Sunuwun. Kula menika namung abdi. Abdi niku mung gawe manut karo juragane sing jauh. Jadi balik kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul kon nderekke ya tak derek kok dadi mung kendel mawon niku wonten napa. Nggih ta Pak. Sajak raja kudune bergas entang-entang kok anteng le metu. Ora kok dhewe saute ya Kang. Lambe ayo ndelok situasine iki kepriye. Memang sudah lagi peteng menggali. Peteng-peteng ini menggali apa? Apa mereka juga nasi dong? Sinul, kula aturi ngendika wonten menapa? Jagat ibu Dorogok. Mulai peteng penggali bingung binulungan. Aku bakal mundhut preso marang kowe. Omong takon kok mayu-mayu kok marang-marang kowe mau ning omah kowe jangan dudut-dudutan mek takon, Bro. Aku takon iki tak ero rampung ora mayu-mayu parane ya. Namane jangan ngopi. Jos. Dok, pinadi ya ora ya pinadi. Bab nopo? Sejatine aku ki sik mukir jiwa raga aku ki sapa. Woe duan karo aku iki bodo. Aku sabda dadi ratu ning mriku kok wis semono. Sudermaku sapa? Mbahku sapa? Aku durung mriksa. Kowe jatah ora. Mbahne sapa, pakdine sapa, umi sapa? Ora. Wis ngomong jatah sing tapi kamu jatah di jatah iki ora. Ngomong sama kunggal. Pakai malah kabeh jeret-jeret baru. Akan aku belajar ya. Terus ini ayo apa ya jajune ngono. Jeleke wae. Wis gelem ngopeni wayang gelem ngopeni ora alhamdulillah. Ayo. Kok tau sing iso sampeyan niku riyen putrane Prabu Napa? Raden Megolondo. Megolondo, nggih. Kejatane aku sing mau mbak niku nggih kupung iki. Oh. Bapakku ning dijah. Lho. Wonten lampahan Rama ya. Rama ya lho to lho. Kudu Rama Dayapati lho ha iya. Niku wong-wong Alengka mati kabeh musuh Prabu Rama Raden Semana. Kaya ketek putih si anon. Lah iki. Bapakku mati nggih. Mbahku, mbah sampeyan nggih. Mati. Nek mati mbah sampeyan ora umum. Mergo saking ngampuhe mbah sampeyan. Mati ditablek jepit nganggo watung. Pajas, aku pajas. Dadi kuncit-kuncit iki kok ngono. Yen ora kan dituwuh Maskara Wiyang, patine bapakku, mbahku sanane piye? Jarene mbahku Degaya supaya ketemu mbahku kepiye? Tembung sampeyan sampeyan mbah sampeyan. Murid iki kan wonten sing mepet salane. Wah. Iki kok cilik kesih akeh. Mbahku Rahwana sing kondang Degaya nang kene iki kok. Serane aku ketemu wah bapak. Golek jeneng anggur kota itu mancuri mangke mbah sampean mesti metu.
Ngono kok nggih. Takok mergo kok trembil Sarawita. Ngati-ati tuh bagaimana? Aku benar-benar kecegelang sama kamu mana jangan lah. Jamarmu ya Allah. Orang gede, banyak orang gede mana yang kecegelang. Ayo, ya jadi kurang piye kabang yo main-main kok. Mungsuh dunya lima. Hop. Tepakno. Wes iki nang sapanunggalan iki, Man. Tak sorene karo mbahku melu tuh, nggih. Sacarita Narendra. Dosa padha inguni. Pesaranipun dipun gerujuk mawi. Jumat ingkang mawa wisa. Blegak-blegak medal saking alur. Iki sapa kok menika ing wayah Satrio dikukung Bega Sura anake Brajit. Wah, nang-nong putuku bocah lanang tak sumbodo. Tak sembadani. Apa setiamu? Aduh, Kanjeng Eyang kula badhe pudi. Wah, Mas Rama kejaipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Eyang. Kula nyuwun bantunipun Kanjeng Eyang. Aja cilik rasane
rapi tak bantu. Ini setelah mati Pandhawa Sembadra aja kok pati. Tak kenal toh. Abang ya film orang mata pantune ngono kok kudu harus ngono wae kok anggono wanita terus pepek ngono ramu. Sembadra ku yange mbahmu. Pacare mbahmu. Kabeh kena dipateni. Sembadra dadi bojoku. Toko wis urip. Minum urip. Urip. Wah, awake urip menungso. Ora mudal-mudal kok. Mati aku lek wayangan bubar. Macam-macam. Tak manjine jagat. Aja pati-pati aku bantu kowe. Yen ora ketemu wong Pandhawa. Ameng para putra-putra Pandhawa mesti iso mbandan kadidane. Yen ketemu wong Pandhawa aku manjine kutumu. Saka wong Bresi tugel ngono mesti mati. Wih. Monggo patri manjing untuk jagatipun wayah. Kok golek Pandhawa kok nggih. Antarane Gatotkaca Antarja Antasena Antawijaya. Oh, Gatotkaca kuwi iso mabuk sampe ketemu Gatotkaca kudu ngati-ati. Ngambil sok penting. Antarja iku kudu nganggo senjata cepet. Mangke nek mlebutan bumi sampean kesetrum dadi ra tekan awak sampean mergo kowe senjata cepet. Nyemplung banyu Antasena apa iki Pak Padel Pak Cecil tereket disampeyan. Wah aku iso ngilang Jaraka duwe mojahe katon saking lembut kok mertuane nggih wonten lembut Aji mojahe katon cekali ten motor biar ora badan halus halus aksane ra dicepet halus tak jajal kate gawe putra Pandhawa kowe mlebu ning gemolan kok Thank you.
padha lawan waris renanti wis suruh cara ganti mari sinan Satrio gumebyar jajane sumara cahyane aja mate tambaran iso nambah diwantara sapa lamun takon karo aku Satrio prendel dadi Gatotkaca kowe sapa Satrio bego sulo kowe klebu wong Pandhawa anjen aku wong Pandhawa wah kecekel ndek aku manut tak tugel belmu cara panetan rencek skopan cilik-cilik yen wis entek deleke tak tugel gurune wong tuaku Pandhawa pirika sang Gatotkaca kene nampak arpa suta tekapira astro Madeng tak model no madene Pandhawa entek budine Gatotkaca apa ora minggat gigit tugel belmu bocor belmu
omahe dari lungguh kepenak wedangan wujud-wujudan apa-apa padha ngoyo gumun. Nah. Kowe mau dicucuk nggo apa? Kowe ora apa. Mau dicucuk sini rasane. Kowe iki rombongan iki ora kembali. Aku kudu sing gayeng lho kok. Aku dhisik gayeng. Pagak. Ora kok gayeng ora melu gayeng ora melu kono. Kalau nek sing ambang boleh udin. Lambemu. Ora tulis semaput ditangake apa dipijiti apa. Ati jumlah-jumlah kene pancen ora gentang ora kaku. Tuwa iki dadi semare. Musuhe jenenge Gatotkaca lho tenang. Gatotkaca. Nek manut kula mumpung dereng kok pun mau. Gatotkaca yo karo bal mesti sungsung gegala. Nek ora gelem kondur jenengan paling kali kula. Telor sembojo apa kidul sembojo lamene. Wong sore kok padane mati. Mulak mundur. Gatotkaca iki magaran bocor dulu. Sing borok iki rada mlenyek. Tekel cek foto. Mbok begini. Topi iki lak kene iki.
Wah kowe mau jare wong tiga langsung sing ayo wong tiga kon milih angel. Ah sampeyan tiga nek ratu kaya nggon kono ora iso. Jurbi kok niku jare wajine sampeyan Mas Lowira. Mangene pun jepian pendhong kabeh sing tuwane Aginapateni njaluk pangestune Mbah sampeyan. Nek Mbah sampeyan kan ketoke yakin iki yo. Mane mon. Gede. Oke. Iya kok, ampun. Sedikit dalan kok, sedikit dalan.
Bantol kapingko del sumuseh dino bantol.
Purwono ngrenggo ing Panditan. Lakno samono. Namung sore bulan ora gawe asli kan gawe Panditan. Jroning Patiran Yekti Pratandha Wilising Pelampang yang sinebat Goro-goro. Bumi gonjeng mandel kang langit ngakoso jumegluk swara pindha gelap sasra. Katepengan goro-goro sumambur ngantariksa ngakoso jumegluk pindha gelap sasra. Kayen rebah kadiden babati katempuing gara-gara Yekti goro-goro amung kinayah hormati jumudune perpangkuno Prawan Catur ingkang gegujika wonten ora-ora Sandara sabgori lan kula
Alhamdulillah wis iso lancar. Ayo sakamat-kamat aku dijauhi oleh sampir metro tengah siji. Ayo ojo kanthi ali matur nuwun marang para-para ingkang wis jauh ae dhewe. Ayo sing tak pasani. Nah, sepisan marang panjenengane Dinas Kabudayaan Kunda, Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Sing lumantar bidang pemeliharaan dan pengembangan warisan budaya. Apa nggak budaya ya terus. Pagelaran menika sawetahipun dipun sengkuyung dhateng keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun 2025. Janake. Nek cara belaku janake ora rata. Kuwi terus. Ya yo karang yo pendekatan sing kurang preventif. Ayo. Kaping pindho pepadang pepadi DIY Paguyuban Dalan Muda Sukoklase. Pepadang sing biyen yang sasana nggih ning jilid kae terus mergo panan. Programa 4 RRI Yogyakarta serta Top of Jogja Kunda Kabudayaan DIY kanthi giaran Tunda. Siaran Tunda. Payah kalau itu mau apa ngambil kamu? Ora kesote ya ora. Diapure nek api ora apik, ora mek api saya jemblek. Apik yo. Apa ora wong manu jejer ya terus. Kudu sing sabar narima. Ayo. Karo harian kabudayaan kedaulatan rakyat. Terus paguyuban karawitan pepadang ingkang ngiringi pagelaran bengi iki. Prajuku jadul ya. Pun tepak aku jadul. Nek juga akar aku tahu. Nah, kok ya. Ora apa-apa. Mergo kahanan biaya wis. Situasi ngene iki kudu sing iso golek enggan. Upama kowe kanthi situasi kaya ngene iki upama to kowe makarya kowe wis jane milih ngono. Pak. Aku kirene bakal nemahi
nang delok situasi daerah-daerah lain kena pagebluk, kena pacoban sing gawe kuwi sing nomor 1 aku nggon kesehatan. Milih nggon kesehatan. Oh. Kesehatan. Ya kesehatan warna-warna, kesehatan anak-anak, kesehatan ibu-ibu. Upama aku bisa dadi pegawai sing bagian kesehatan. Upama urip ning rakyat ya sing iso nulungi tangga teparo, mbok menawa ana apa-apa aku iso enehi pitulungan. Wah, pengen ya. Wong sehat nomor 1, aku nggih duwe badan ora sehat. Setruk ya sing tinati. Mangan ya minta tahu tempe. Maksudnya arep apa? Nek Bagong, wong kuwi sing urip memangan. Aku anggere Bagong sing sepisanan ora tanggung ora apa-apa, ngangge macam boten aku ngono. Lah iya ta wong nek ora memangan arep rusak dikaya apa kekuatane manusia wis kok pangan. Makan yang bergizi, makan banyak. Ono iwak, iwak laut. Bergizi kesehatannya. Ono. Oh iya ya. Anek kowe, wah aku. Saiki iki sing agelar iki properti gawe omah. No. Ora ora ning anakku pinter gambar tak gambar ke omah. Monggo terus tak meradilke melalui YouTube. Buat rumah sekian meter, jangan tidak sekitar burung. Nah, kuwi marahi kena diurip. Mergo omah kuwi apa piye, kanan iki kudu ngerti situasi. Mangsane arep rendeng ono banjir, ono udan, ono barang. Piye gawe menciptakan rumah yang sehat tur bangkoh. Mulane milih kayu kudu sing tepat, perhitungane gawe pondasi ya sing tepat. Kanthi kuwi ora bakal ono bebaya. Ngono. Wah, milih semen sing apik. Kok kayu-kayu itu kan wis dipasak. Dilus, ditempelke, njur disuntik. Mergo suntik kuwi kanggone bocah dienggo kesehatan. Bayi nek disuntik, mengko kebake lara. Mangkane dopeni bayi di piye cilik wis dopeni kesehatane dijaga kasih badan sediane bocah saya pinter tur dine bergizi. Supaya gizi mrene bayi mau banjur dileleti kanggo duduk bakso. Mangan sego kuwi ora nggo bakso seret. Monggo glinding-glindinge. Kowe ngerti glinding-glindinge? Oh tenan. Ditata sing apik nganggo bergizi ana iwak, ana telur, ana tempe, ana ijo-ijonan. Nek diwajahi piring mengko njur tumpah.